Pak Gundul. Kepiye ke gareng. Tak sawang saka kadohan iki mau kok tak tamat-tamatke iki awakmu padha latihan apa Pak Gundul? Aku iki ngene lho ke gareng. Iki ngono kan aku iki ya persiapan. Iki ngono awake dhewe kan wis mlebu wulan Agustus ki gareng. Ya piye ya? Aku kan ya cinta tanah air, jiwa patriotisme banget gedene aku sangat mencintai tanah airku ki gareng. Iya. Pak Gundul, kepiye? Tak sawang saka kadohan iki rada aku pangkling sithik Pak Gundul. Tak kira sapa kok pacakane iki kok ya sarwa nganggo abang putih Pak Gundul. Ya wis maklum ki gareng. Aku iki kan ya iki dina iki ana kesempatan memperingati hari iki ngono bulan kemerdekaan. Aku ya turut berbahagia, turut memeriahkan ngono ki gareng. Iya. Tapi tak sawang-sawang saka kadohan Pak Gundul. Kok tak tamat-tamatke kok kaya ape kaya baris berbaris Pak Gundul. Yes maklum ki gareng. Aku saiki-saiki ya ngono kuwi tanpa latihan ya tetep ora bisa. Kabeh iku ya kudune latihan barang ki gareng. Mula saka iku ya aku ya berusaha sekuat tenaga supayane aku iki ya iso ngono ki gareng. Iya. Pak Gundul, kepiye? Aku iki sandangane ngene, pacian ngene iki ya wis ketoke piye ki gareng? Yen tak sawang saka penilaianku Pak Gundul, semangatmu iku banget gedene. Ya banget apa sing mbok aturno ki mau ya bener banget. Yen awakmu iku duwe jiwa patriotisme, utawane banget senenge yen memperingati hari kemerdekaan lan memperingati bulan kemerdekaan. Ya kabeh iku ya awake dhewe kudune ya tetep seneng. Kabeh iki ya ora luput saka perjuangane para pahlawan sing wis gugur memperjuangkan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia Pak Gundul. Iya. Ya ngono ki gareng pancen yo ngono. Lagi Bagong nanti Pak Gundul. Bagong. Aja takok Bagong ki gareng. Bagong iku biasane ya ngerti dhewe. Biasane bocah kuwi turunan. Iki ngono mau aku tak sengaja melihat dia turu ki gareng. Iya, kae. Jebule Bagong kae Pak Gundul. Bagong kae. Dulu Pak Gundul, kepiye Gong? Aku pangling Dul. Pangling piye? Nek pacane ngene Dul. Kowe iki ya ketoke ya ganteng. Tapi nan, ganteng aku lho Dul. Bocah kok sembrono. Bagong, dalem kok goreng. Iki mau awakmu nanti to Gong. Wis ngene lho Kang Goreng. Aku iki mau ya keliling. Aku ya kepengin memeriahkan kemerdekaan Republik Indonesia iki kapti sing banget senenge. Aku ya iki mau luruh bendera Kang Goreng. Arep tak pasang, tapi nan anu kok Kang Goreng kehabisan kok. Gong, Bagong. Piye Dul? Kabeh iku ya kudune diloloni Gong. Kok iku kok telat ngono iku kepiye? Ya pancene ngene, Dul yo. Aku iki mau kan tangi turu. Ya mesti ku kakan turu. Sandul tak omong sik. Ngene Kang Goreng. Kepiye Bagong? Aku yo ngene-ngene lah yo Kang Goreng. Yo cinta tanah air. Yo koyo diomongke Pak Gundul iki mau. Aku yo mengenang jasa-jasa para pahlawan yang memperjuangkan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Piye tetep awake dhewe iki tanpa anane pahlawan yo isa dijajah ngono. Yo ngono. Ya ngono piye Gong? Yo ngono lho Dul. Sik. Bagong, dalem kok Goreng. Kowe iki ya wis tau sinau sejarah tau urung Gong? Lho, aja ngono Kang Goreng. Aku iku ya ngene-ngene lah ya wis tau belajar sejarah ya wis paham. Tak ngono Dul. Alah
dah. Ngene Gong ya. Kepiye? Bagong. Kepiye Gong Goreng? Yen kowe ngerti sejarah, Gong. Awake dhewe iki kan ya mestine kudune nguri-nguri apa sing ditinggalke para leluhure dhewe. Utawi ya leluhure dhewe iki kepengin negara kesatuan Republik Indonesia iki rak merdeka. Lah, kanggo iku ya kudune awake dhewe ya berjuang mempertahankan kesatuan negarane awake dhewe. Ya padha-padha awake dhewe iku ya kudune mensyukuri nikmat sing Maha Kuwasa. Ya ngono Kang Goreng, aku ya bersyukur kok. Iya. Yen kowe pancen aturmu jarimu mau wis tau sinau sejarah, Gong. Saiki Kang Goreng arep takon marang awakmu. Takon apa Kang Goreng? Takon negara endi wae sing tau njajah negarane awake dhewe, Gong. Negara endi wae Kang Goreng? Bocah ngene kok dibedheki iki Gareng. Lah wong kakan keturu ya ngene iku ya ra dunung. Jono Dul. Aku yo ngerti Londo, Jepang iku yo tau jajah, Dul. Asaku ora iso, Gong. Wis ngene, bener, Gong. Saiki ngene, Bagong. Dalem Kang Goreng. Awake dhewe kan iki ya wis netepi kemerdekaan. Wulan Agustus iki ngono padha-padha babarengan. Ayo Gong Pak Gundul, kabeh iki padha wis siap-siap. Iki ngono Bagong ya wis tekan kene. Ayo padha bareng-bareng matur marang Ki Semar piye acarane supayane meriah. Siap Kang Goreng. Gong piye, Gong? Piye Ndul? Menurutmu aku iki nek ngene iki gandeng ora, Gong? Ya luwung. Sembrono luwung. Ayo bali, Gong.